Ayo unboxing guys, iki bancaan saka Balai Desa. Acara apa, Mak? Yatiman. Cateringnya Bundotul ki. Iki buka. Majol, lokasi majol. Sambel. Iya buka. Iya paling. Ya, video. Tekeli. Aku ayo yo apa mah? Lah ya tak ucono sambele Bundotul. Sing nyambel ki mana Pak Naim. Mantap ringete Pak Naim iki. Wow. Pak Fikri. Kenane ngomong kaya baru dotul lho sambel ya enak yo. Terus aku lalang gede. Tanam kok di video kok di. Sambel tenan. Enak, Bu. Maksudnya Gratis. dari apa? Ini deh. Tapi aku ya ora kabar tapi. Aku ya ora jajal dintekno dek pangan. Lokasi majal. Terima pesanan. Pedes-pedes, Mbak. Suruhan. Acara apa wae? Siap melayani, siap ready gitu. Tempenya kok serandel itu. Nanti jajal. Ah. Kok gak absen? Ora nang adus, ora nang salen kok. Kayaknya enak tahunya. Hah? Mantap. Kayaknya Ora enak dikui kok, tahunya. Mak. Dikocok. Minum air hangat ya. Iki moja pahit. Moja pahit ya apa? Bukan ungu. Nduk rono. Kene Bukan tegane. ungu. Kaya ketoprak terus aku krungu. Melambu adoh iya. Iki kayak kene, do. Sampeyan lega. Ngono lega sambelan. Piye rasane? Mantap. Enak rasa tuku enak. Enaknya perkara ora tuku. Gratis. Timune iki lho. Ora nang apa? Laku kocok dah. Gak ngurusi. Kang ngurusi. Nang ngono kuwi gak. Pencilaan. Nek njaluk dhuwit kaya. Dari urung cair Ngotang-ngatong ae. Ora gelem. Mangewu. Mantap, guys. Nyalahno Nadia DEP. Tepungnya yang kriuk. Lu sambel ku lho. Pedes. Kowe kenane di konten di par. Iya, Mak Min, dedokan. Apa? Nadia. Kade sambele gorene. Oh, mah didelok Mak Min. Ih, Bang mesti kuwi. Di video. Iki taune kok melempem. Wis melempem guys taune. Lah wis gorengan ke awan kok ora melempem. Enak tunggalan wong akeh. Nah, kemana senangnya kalau nyemutin kono anu lah. Oh, waduh. Biasanya temen dengan ada, Mas. Aku nyesune sebenarnya lah. Sing pedes. Wangi. Ora enak sembako. Enak ta ora? Lah banter wong ndak enak ndak tunggalan bener barang. Ora nek aku udah didelok nek delok YouTube. Iya ora apa-apa dak tuku sembako terus. Ora sing anyar-anyar kok dadi anu. Iki pengen ka? Nyempangan kah? Aku ora seneng ah. Jare nek mlebu Aku pengen niku lho, ayam kampung tak seseping ini. ayam apa? Kampung. Nah, tuku Tak kabeh. sesepi balung-balunge ngono kuwi tak Kalau pengen godho tak. kan mana tukokno sitok ngono lho wong panen ora gak pasak-sak ngono. Bungkar ya dah. Ya, Nah, tuku panggang. nah ya ora Seneng pengen panggang dikelop langsung pandhe sambel. dikelop lho Bat blimbing. lho. Dikelop blimbing disedoti. Ngene. Kelop blimbing disedoti sum-sume. Kenane siang gawe Boleh kaya. seperti- Aku terus yang di video. Pak iku wong wis budal aku iku. Ya? Aku terus Iya.
Iki beras sembako guys rasanya. Anu, nek Genyeh. Agak gonyeh. Iki sing beras panenan nek putih. Saya golekmu. bener kan mekaran. Kulitnya terkelupas. Rupanya banget. Rasa putih. Tuing. Nah, Mbak. Tuing tuh. Iku ora dingin piye? Wis mati ya tak gongetan barang mangga. Kalau nek pengen nyanyi Selantek kan. Iya nang mangan. mangan bakal ngono apa gudeng kepala sini aku ketenan. Tidak, tidak tak denger. Gak. Kalau masa bodoh. Kayak ini media. Lagi nang wong balik. Bablas engko ora muter ini. Walmu sapa gurine kok Kok mak. Ya, masak kan asih. Nah, yang kok muter ini. Parine wis panen ngono ge sak latar iku lho. Syah. Mbak am kok ya bopeng telu jare pindho garing. Wandel. kok kadele ngono oleh sedina ora kok esuk berang kok. Tengah dina ya. Pitik kampung sing Ora luhur lah kok esuk berang kok. luhur Tadi kuwi lho Mak dipanggang. Karo dene rek munggo tipis ya rong dina. Ada di panggang mewah kae sangat Lah wong iku kadele ngono padene sok. Aman